Simbok weteng kuluwe ana ketan mbok aku tukokno simbok aku wis gedhe akeh prawan mbok coba takokno. Aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan aduh simbok ra bisa turu awan bengi mung pengen ketemu mangkono mbok aku tak nyambut gawe bareng rowong kene golek duit kanggo nikahan mbok alhamdulillah Mas Gendut kowe bengi ndongae sing tak jaluk sing nonton ngarep 6 7 iki aja mulai sik mak ya makane aku lagi metu guyu seneng aja mulai sik saiki nek mulai saiki tukang syuting iki lho engko dhewean andane iya baturilah mak nek mau sing linggih rada kene mau jane aku dak wis mikir paling yo gak nonton neh mau jane sandale ape tak delikno ben bengi balik ning ora apa-apa sing penting jana 12 halo bapak ibu tamu undangan pripun kabare Pak Bu sae alhamdulillah mulawak dhewe mung dongane sing penting awak sehat awak kewarasan ora ana alangan sawiji apa-apa sing penting kuwi iya no ya wong urip sing penting ya kuwi awak sehat nek diparing awak sehat mangan samu barang apa ya enak nek lara sate iwak ya ora krasa ya ora enak ora krasa mangan iwak ya kaya mangan tempe mula siswa budaya dirawuhna biyanipun Bapak Paijan leres dalah Ibu Darmini bener sing nonton ora trima pekuwon tok Mas Gendut endi ae Pak iki daerah Rembang ya rawuh Sakdan oh iya
penggemar siswa budaya. Ketoprak gerap ketoprak rada sepi ya ngene iki ngenes. Ya aja ngono, kabeh rejeki disyukuri sithik akeh. Nek ana rejeki ngono kae mangane wong uripe kon eling. Eling. Lho sedia payung sebelum hujan tegese kon eling. Lah meneh tek kono ra ngenes aku dhewe anggere tanggapan toprak ya ngenes, tanggapan sepi ya ngenes kok. Apa kowe gak ngenes? Aku ora nyapa wong kene terpelajar kok ngenes. Ora ana toprak pati sepi ya ngetan. Ngetan ning ndi? Lho Bojonegoro ora kurang, Pak. Bojonegoro sepi. Kidul Bluro Butohno. Bluro sepi. Lho Ngulon Purwodadi ya ngetoprak. Ngedos. Lho, Musa mudan. kowe edan apa ana dagelan nek wong ngedos iku. Lah kok ya aneh takokmu tanggapan toprak. Makane nek ora ana toprak wayangan. Ya ngisin-ngisini wong. Dagelan sepi nek ngedos lan aku ya wirangno. Lah nek kowe lha apa? Aku isin no. Upama sesasi prei ning omah, aku dijak ngedos aku malu. Moh aku. Gayane. Oh, paling nak dijak nebang tebu anjen aku melok. Ora kacek, Pak. Ora Padha wae. Lah kowe mau tebang tebu mbok kira aku ngedos ngene iku. Ngedos ya ngedos pari no. Ora, aku ngedos iku mergo ape nyedaki bulan Ramadan, ngedos kuwi ngedohake dosa. Apa tanggapan sepi ning omah ya ngibadah. Ngono lho nyapa kok ya. Dagelan kok ngedos. Ngibadah. Kaya tak ibadah. Lho tau nyatane kok. Ora tau sembayang ya kaya kowe. Sing tau sembayang ya make iki. Tuwek ora gelem. Mergo nganggo kudung. Oh, tau sembayang. Apa nek nganggo kudung iku sembayang? Ya no. Lah bojomu nganggo kudung kok budal ning kandang. Lho kudungan apa? Aku wingi ora kudungan ikra. Anjen bojoku gendeng apa piye? Oh, bape nempal sapi ngono kok ya. Lagune mau apa? Mendem wedokan. Nah. Oh, teges wong lanang sing golek wong wedok. Lho, wong lanang ya pancene ngono, Pak. Lah ya wong lanang golek bojo. Nek contone kaya kowe ngene lho, Ndut. Piye? Duwe bojo ayu niku seneng ta ora? Ya mesti seneng Bu Elara apa men anak lanang dhe mantu ayu ya seneng ya, Bu. Ya seneng ayu, ya ayu rupane, ya ayu atine. Nek aku moh no. Lah kok iso moh? Bojo tek ayu nek aku ya moh. Lah sing mbok karepno? Elek-elek lah nek loro. Ya ora cocok. Jenenge wong gragas. Gragas piye? Ora eling lagune. Aku iku kurang gragas ning menghemat biaya. Ora pemborosan senajan bojo elek nek loro ora ngentekno dhuwit. Ya kowe iku sing kliru lehmu mikir. Atik kliru mikir lha apa? Bojo loro melarat. Lagu ndawan ya, Dik. Lho. Bojo loro iki mari kere. Kere piye? Lagu bojo loro ora ngerti kowe saire. Sirah mumet rabi so turu. Andum tresno uga andum wektu mikir butuhe, mikir belanjane, njur saiki gundul rambute. Lho. Bingung atine iku mergo nek bojone ayu loro. Lah nek elek-elek loro ya kesante dong. Kok iso santai ya padha ae jenenge. Nek duwe bojo ayu anjen ngentekno dhuwit ah. Senajan siji. Nek elek, nek elek ya ora. Lah kok iso? Nek bojo ayu lagi hand body. Hand body pemutih regane 150.000. Wong wedok nek ayu nganggo hand body pemutih. Iya. Regane 150.000. Lah nek wong elek ora satu kono hand body pemutih. Lah apa? Oh kana. Regane piro? 4.000 menawa. 2.500 lho bakule. 2.500 ulage hand body wae. Wedak dak iya. Nek wedak piye? Wedak iku bocah wedok ayu mbok tukokno wedak wardah ya moh. Latulip ora gelem, Fambo ora gelem. Jaluke Ultima 2 regane 198.000. Walah. Wedak kok meh 200.000. Lah iya mergo ayu. Lah nek sing elek ora satu kono wedak larang-larang. apa? FIFA karungan. Loh, regane piro iku? 3.000 menawa. 3.000 lho bakule teko. Lah engko nek sing elek njaluk sing Ultima 2. Ora wani wong dhek elek. Wedi apa? Wedi nak tak saduki. Bojo kok disaduki iku. Iya, ndek rumah sak wong elek.
Kok ya aneh-aneh ngono ya, Pak? Iya iku lagi segi wedak, segi body, durung listrik utawa lipen kanggo abang-abang. Ayu karo elek ya beda. Ya beda. Nek wong ayu lipstik apa? Paling ora iku Mirabella regane 78.000. Walah. 78.000. Iya, lipen mari abang ngono kuwi. Nek wong ayu lipstike Mirabella. Mirabella Regane 78.000. iya. Lah nek wong elek Rasa tukono listrik. lho, lah nek kepengin lambene abang Petikno pupus jati nom. apa? Jompong-jompong. Tik srek abang delok ketoprak wis mandes. Mah Temah. getun kapok aku. Cek kapok. Bojoku tau tak pekno jompong malah ora sida budal mergawe. Malah ngamuk nyaku. Cek ngamuk lah apa? Perkara cangkeme bar tanggoni jompong lambene malah judir. Lah tek iso? Delalah tak delok jomponge ana ulere. Jampong Tik ana ulere. Lho wis godhong jati ora ana ulere. Delalah ana. Ngono ku salah kowe ya. Lah kok iso salah? Besone nek godhong jatine nama ana ulere, ulere jukuk terus emplok dhisik. Ngiras sarapan goblok ya. Aku mbok anggap anak titik ta apa kok man entung iku. Lah kudune piye? Lah kudune ndek bojo dirumati sing bener ya, Bu. Dadi golek bojo sing bener. Lah perkara elek ayu ora masalah, sementing jodoh ning mangkane cah nom-nom saiki tak kon neliti sik. Nek kepengin golek pacar utawa bojo diteliti sik, aja nganti pemborosan. Oh. Ngono no, aja kowe milih elek-elek apa gawe cara. Wong wedok mbok gek cara, wong wedok iki calon ibu. Ngrumati anak-anakmu besok nyapa kok mbok gek cara iku. Dirumati sing apik no. Oh. Contone pacaran diteliti. Nek wis dibojo ben ra kaget. Diteliti pacarku iki ana sikile apa ora ngono. Lah lek neliti piye? Sesuk ngomong karo kowe kok gregeten aku. Diteliti ku sifate. Oh, Boros apa ora? Mangkane aku karo saiki karo bojoku apik-apik. Bojoku irite ra umum. irit piye? Lho blonjomu sedina suwengi bojomu noman tak pira? Oh, dipangan lho blonjo esuk dipangan kanggo awan nganti bengi tak pira? paling iku je mentok 30.000 ya, Mak ya. 30.000 kanggo sedina suwengi. Boros. 20.000. Boros wong wedok ngono kok mbok openi. 20.000. Mah ora kena dijak sugih. 20.000. Boros. 10.000. Boros. Lho, Sasi wis 300. Lho lah pira? 2.500 sak wulan cukup. Sedina suwengi cukup. Iku dienggo apa iku? Yo dienggo mangan. Mangan masa sedina suwengi 2.500. Carane no. Carane piye? Weteng lesu esuk mara warung. Mara warung delok wong jajan. Yo tuku. Tuku apa dhe 2.500? Energen sak gelas. Lho. Ramudeng kowe. Energen ya apa? Lo sponsor TV. Apa gunanya energen adalah pengganti nutrisi sarapan. Nek wetenge mlesu, kowe ora usah mangan sego, ngombe energen wis wareg. Oh, ngono regane 1.000. Oh iya. Lho pas-pesan, makane jajan toprak turu ae. Ora tau Duit jajan. 1.500. Iya no. Kanggo Awan karo bengi. lawan nek weteng lesu Mara warung neh. tuku energen. Ganti menu dong, bosen no. Lah tuku apa? Oki jelly drink sak gelas. Lho, perincian wong urip penting. Lho. Oke jelly drink. Ora roh neh, mangkane ketoprake metu jajan ning warung, ketoprak turu tok. Toprak turu tok. Jajan ngarep warung ora gelem jajan. Oke jelly drink apa? Gelasan kaya ager-ager rupane kuning cedhot nak serut. Sponsor TV wis ngomong, Piye? apa gunanya Oki jelly drink adalah penunda rasa lapar. Nek wetenge mlesu iso ditunda. Oh. Ora ngarah lesu wong sing ngombe Oki jelly drink. Regane 1.000. duit kari 500 nggo bengi. duit 500 bengi nggo tuku apa? Promax sitok. Lho. Lho lah kok promak? Gobloke. Jagane nek weteng senep. Sebabe Esok karawan ora badhok ngono kok. Ngono kok bingung. edan iku. Iku lho mentret. Lah sing penting gak sugih. Dadi waske bojo mbok ploro. Iki padha karo mari ranggenah karo ngantene kowe. Ora mari ra kenal apa. Bojo kok mbok pengen jompong. Ini iso dirumati sing apik. Dirumati sing apik, Lho, didelok sing disenengno. apik. Pinjane biyanipun Bapak Paijan dalah Ibu Darmini. Darmini. Lho kayak iki ibaratnya nganten kaloro ibarat raja dan ratu sehari ya coba.
gawe maksudnya gampang. raja dan ratu sehari ku piye? Lho, sedina sewengi kondang ana sing wani karo ngantene. Nek kok rupam, Pak Lurah lho karo nganten rawani. Meneh kok Pak Lurah bapake dhewe ibune dhewe gak wani. Lho Pak yo malah rawani no Pak Lurah rawani. Camat to rene tetep munduk-munduk. Lho, mangga. Sebabe dadi Raja dan ratu are. Nganten iki padha karo raja karo ratu. Ngene iki lho bengi pomo liwat kamare nganten. Paijan ora ngarahwani banter-banter kalau Pak Paijan. Kali enggak? Hati-hati. Nek mlebeki ngantene turu. Lho. Tenan lho. Mas yo sesuk nganten wedok utawa nganten lanang turu tangi bedhog jam 2. Paijan karo sing wedok ora ngarahwani gugah. Sebabe Ijeh mampu raja karo ratu kok. Lho. oh iya. Nek nganti di turu kok ora tanging seminggu kok bedhog terus. Heeh. Tanggane mbah iki do alok. Aloke piye? Mantune Paijan koplak. Mbok koplak-koplakan ku piye kok? Ya makane yo mok sedina sewengi iki tok ngono lho. Berarti raja dan ratu sehari iki sedina suwengi. Sedina sewengi tok, makane wong seneng-senenge dadi nganten mung sedina sewengi, nek bar kuwi yo masuk ke dalam rumah tangga. Wis wayahe mikir butuhan. Iki mlete dagelan koyo pinter-pinter dhewe. Ora perkara pinter kasunyatan wong urip yo pancene ngono kok, Pak. Nek Pak Paijan nek kowe ngerti tenan. Apa karepe Paijan? Paijan. Paijan, P A J Paijan P A I J I A N. J A N. Karepe nak P Penting. A Wong tua iku sing nomor 1 paling penting. penting. Nak sing A akan selalu menunjukkan sifat yang baik untuk anak-anaknya. Lho iku Pak Paijan iki ngono. Nek I Ikulah yang harus dicontoh oleh semua masyarakat sini. Lah, nek J jangan diremehkan sebagai orang tua. Mergo wong tua iku tulang punggung keluarga. Lho, apa nih Pak Paijan? A Akan selalu mendapat doa yang baik dari anak-anaknya. N Nalika mbiyen jaman Pak Paijan isih bujangan diniati nabung kanggo nyenengno anake duwe gawe nanggap ketoprak. Lho, ngono. iki le ngapalno. Iki le ngapalno ndek apan. Lho, dagelan iku kudu cerdas, dajal kowe Darmini. Darmini ya iso. Darmini. Dar mi karo ni. Dar iku dharma bektine karo wong lanang. Oh. Iso. Dharma bektine karo wong lanang ora nguciwani tanggung jawab sebagai ibu rumah tangga. Pinter jebule. Mini apa? Cilik. Wak bes. Ku bes iku mini cilik. Minangka ibu rumah tangga kudu tanggung jawab sak mutuwe. No. Ni. Ni. Kok ngene iku piye? Tak kira no ni ya. Ni. Oh, iya. Ni nono ni. No. Dan mini kok ni no. Ni. Nanti ni kowe ni. Oh malah mbok undang. Lah piye wong ngono singkatan diawur nganggo. Niki niat ingsun bengi iki ndongakno ramu ngantene ning kabeh masyarakat kene sing gelem melek entuk barokah. Entuk barokah. Ngono. Mak-mak iki yo gak mulai sedape ngerti Mas Gendut. Apa? Ngerti nek nonton ketoprak suwengi iki entuk hadiah. Nglayak to ajek ning kene awet. Entuk hadiah. Hadiah apa, Pak? Lho hadiah jak karipan ah. Jaglan ra diantem watu. Ana paping semono ke unggahno, Dik. Oh, dia kok karipan lho. Setidaknya yo ngantuk. Nah iya dak yo karipan. Ana sunan aturan dan dibuka mergo kajate kabul niate kasembatan yanipun Bapak Paijan dalah Ibu. Wis Mangayo Bagyo putra lan putrine. Oh, iki saben pendak saben ana wong duwe gawe kagungan kajat. Iki ora kaya biasane lho Mas Gendut. biasane piye? Tanggapane siswa budaya syutinge Oka saka Tambak Rama. Terus Apik lho Mas kemajuan syuting iki. Kemajuan wis mulai dikenal karo masyarakat Pati ya. Iya ora perkara dikenal tetep kondang. Kondange manggon Yen apa? kursi wis gawa
rehab kursi dhewe. Maune kursi jen nyilah. Nyilah. Saiki ngono kae nek syuting-syuting ya kan meja ditumpuk-tumpuk. Terus sing nonton kiwa tengen ketutupan. Lah saiki wis lho. Nganggo modif kursi dhewe. Oh, terus saiki kemajuane neh. Lagi iki lho syuting nggawa payung. Jaganine udan. Ngono. Iya no, nek syuting-syuting kono udan mlayu. Pindah iki ajek. Ajek apa upama udan ora iso ajek. Lah kok iso? Syutinge ambles. Ora wong gak lincip kok ngisore dikek papak. Ya iki saka sapa iku mau? Iki saka bapak. Bapak sapa Pak iki, Pak? Ubuk. Bapak sinten, Bu? Gusti, wong ngene kok gak roh, wong maca gak roh. Lah iku. Wong tulisane gedhe kok gak iso maca iku piye? Bapak sapa ayo? Piye wacane mak iki, Mak? Wong Dede mripate yo gawur ngono kok iso ngarani. Bapak Kubuk niki nggih. Bapak Kubuk. Minta lagu Tutak Rawa Joko Melarat Kendil Guling spesial buat Pak Kelenteng. Fanmu Pak iki, Pak. Takok apa le Pak? Dijak omong kok amen nakoki wong ae. Kendil Guling spesial kanggo kowe. Ya iki Bapak Kubuk. Saka mantingan teko kabeh iki, Mang. Ya Allah. Aku nganti lali Mas aku Rembang. Lah mantingan yo Rembang rek. Mantingan ora. Kok jane mudeng ora? Mantingan jaken goblok. Mantingan jaken. Mantingan jaken. Ya Rembang yo ono mantingan. Ya Rembang Kartini mantingan. Nah. Kendil Guling matur nuwun unjuk Pak Kubuk. Sadurunge Kendil Guling di aturno iki begengge ditekakno. Wis tak juwatosi lho. Toprak iki kon ngomong sing genah. Aja saru apa nek syuting ngomong begenggek. Kudune lonte. Wah, pebok. Lah tak juwatosi engko malah. Anu apa? Kowe tau roh piye, Pak? Penyanyi mlakune kene terus piye, Pak? Ini penyanyi mbok tukang manol. Muga lestari sambi kala ora ana alangan sawiji apa-apa. Kok golek sadang. Kok mbok dongakno dungaren. Kok mbok dongakno apik.
Ditutup nganggo godril. Ditutup nganggo godril. Godril. Karo sunane Mbah Kong. Mbah Kong. Karo ngranti bendarane dhewe. Iya no. Gusti Putri, yo. Kowe dheke joget. Oh ya. Ya joget. Cukup Pak Klenteng ana kurang luwih njaluk sepura. Njaluk ngapura karo piyai kene sakukuban Khususe Pak Paijan sak keluarga. Ngganipun Bapak Paijan sak keluarga dalah ingkang Ibu. Darmini ngapura ingkang kathah merga awake dhewe iki menungsa lumrah jalma sawanta mesti akeh luput lan salah. Bener. Donga wae muga-muga rezekinipun sak keluarga kathah tur barokah. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo-monggo pinarak Gusti Putri.